Monggo ingkang nyuwun pundhut lalagon nalinduran setrengakan matenas. Halo. Monggo Mas. Sugeng rawuh Pak Beduk. Yen seliramu cek Tak gadang rina wengi jebul mustra. Monggo. saya ra kuat bebasane kaya arep nekat mangkasmaran manti turu among lalinduran dan saya Pak Beduk Mancung Cino Patla lakon iki paputane mung gawe gratese ati. Tembang menika spesial kagem Pak Sukaji saking Bangun Munjungan. Selamat menikmati Pak Sukaji. mutere Sri Uning tapi jiwa raga tekan pati ning nyatane ketegal Angon cantik ora ngira tresna momo gawe lara sing tak kadang rina wengi jebul muspra kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat mungkas merat wanci bubuk among lelinduran kemar mancung Cino Patla lakon iki paputane mung gawe gratese ati. Bapak ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi enggal-enggal jumeneng.
monggo omah suwung Pak Minto. Mas, kedari cepol Mas. Sampun kula aturi jumeneng. Buka cerita wong yen lagi gandrung ana panggonan kang nista aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis mokang kebak prasasti wirangi masuk tanpa timan yen tresnaku ora bakal pudar masuk tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang pean geget latiku pasrahne jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang omah suwung kang dadi kenangan omah suwung tanpa timar yen tresnaku ora bakal pudar omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang pean geget latiku kok pasrahne jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang omah suwung kang dadi kenangan Kalamun waros liramu anane tansah remu rasa tresna kang keendem sarwa mikir nganti rabi sejejer kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggo ati nanging aku diploko pungkasane demenen lara tresna najan ado wis katulung nanging cakep sajroning atiku nggonku nandang tresna iki wis inodrat sedreming nglampahi mula sawah sapa ngendut datanoah atiku wis kapilon saebo bungah rasaku lamun bisa sesandingan seliramu monggo ingkang
nyuwun gending niki sinten niku wau? Ciratri saya larut hati brungan bisa lamun mung bisa nyawang fotomu rasa telo pipiku sayang iki pancen kasunyatan kowe nyambung tresno larangan samastine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sak jroning dada wis tak trimo najan lara sak gawate ing pupute nyawa lilo aku kudu lilo dinamu dadi darabeke wong liya sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anyambung tresno larangan sawastine yen to amung gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo najan lara sak gawate ing pupute nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darabeke wong liya golek ising kaya ngapa Mas Benong angger gendra wekasane malam bangun tresno tutu pondo tutu rupa wong atine gedhe tetaline kuya prukon katya pepindone mimilan mintuna wajah maklum prae yen wong urip coba lan godane gedhe supradane ora nganti dadi gawe rena wangi dadi ati wong prasetya luar bebudene dasar teja mati mamang
putra alus babu dene